Thank you.
Sot, Pak Jamal mau ngersake nopo? Asap depan di tolatu pengasliramu dan yang ngasih seku moki kesing lelani rasa ku bakal ditomong spesial buat Pak Jamal. Pak Jamal, kalian bapak yuk beksan kali keluar sakadar Riko Mawon. Ayo ya iya iyo ya iya iyo kiwatan mas dokter AC01 kepak cerita
Asmoro. Gubuk Asmoro Pak Jamal. Heh. Cariin Mas Fardi. Lawang duding-dudingan anggere krana niku nang kono. Nek Mas Fardi ra gelem nyanyi ayo kiyo-kiyo lho. Wait.
monggo Mas Fran Batik. Kateki. Halo. Nyanyi di karpet merah sini aja. Korban dewean opo ora wedi timbangan kon kula purun ngancani bae kelerasan Mas alias kebetulan lancane
Sendo Kemplek. Boleh. Monggo Pak Adi. Atau sama Ibu. Nih. Kasiran. Sunday.
pasukan batik monggo. Jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo. Ada gula, ada semut, burung rondo aja direbut. Monggo Mas Heru. Joget sampai bawah yuk.